Kowe iki lha apa ngono gene? Iki lho mau gitu dolanan anak tak andeng tak ceritani. Apa? Kancaku iki mau to, aku weruh HP niki apik. HP apa kok apik iku? HP niku sing kamerane 3 ki lho, apa ya iku? Pon ini dari sing hargane larang, hargane iku 10 juta luwih. Iku HP apa to? Oh, iku iPhone kok panpon. Wong iki katrok ngene wae. Iya, oh iPhone. Yo, Sing iku sing saiki viral kok. iya zaman gawe viral yo iki yo viral Oh. ono temene iPhone kira 17 apa 18 Iya iku ya. gone 30 juta. Yo daripada di tuku iPhone ndak mending tuku manu yo apa? Omah. Meneh. Apa meneh? Omah itu gue di Nepal wapi tibake apa? Tibake anu ngontrak guys. Ini Ya terus apa urusannya karo urusanmu? aku ki cerita udah. Yo kene wong jenenge wong yo beda-beda pikirane ora kaya kabeh kaya pikiranmu. Lah wong ki yo mikire ono gengsi bareng. Oh iya, daripada kita tuku iku ke ngontrak apa ke ngkos ndak mending kita tuku omah subsidi yo. Ya iku udah ono pemikiranmu. Ya apa kabeh ki yo pemikiran kaya kowe ora. Iya. Wes rasa gitu ae. Iki nek ndek rampung kae kok jono gawean liyane. Yo yo.